Welcome to the wedding of Isti and Essa, organized by IF and the project wedding organizer. Sound standby. Lighting standby. All crew standby. Mari kita sambut pambiworo acara ini, Bapak Triyono Eskom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq. Wa nutu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi amma ba'du. Marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadi ukuraning jiwa jawa. Para suswuh lan para pinisupeng tuhu piniktenan, para tamu kakung miwah putri ingkang luhuring putri, langgung-langgung panjenengan ingkang kula bukteni Bapak Dr. Andes Riyadi MPD sekalian, padha wedeni Bapak Mudakir sekalian ingkang sampun rinakit ing indahing puspita bebisanan ingkang bagya mulya. Mugi keparana kula ambuka wiwarani suka wenganing swara dwaraning kandha. Inggih awit mrataba saking panyuwunipun Bapak Dr. Andes Haji Sriyadi MPD. Kepareng hangaturaken urut renaning tata cara ingkang badhe lumampah ing siang samangke. Para tamu murih kang saring sedya, semoga sami sareng mujaken raos puji syukur wonten ngarsa Dalem Allah inggih awit sedaya kanugrahan kang sampun kapatedhaken dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah wonten enjang menika panjenengan ugi kula saged pinanggih tan manggih rudida. Para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang minangka ing suka basuki wonten ing dinten pinilih piniji Minggu Kliwon Yoradite Kasih Surya kaping 3 Mei 2026, Bapak Dr. Andes Riyadi MPD sekalian kepareng netepi sutarma miwaha putra hambayang karisiwi putri kinasipun ingkang asil retnaning Ayu Roro Istiqomah Ardiana Paratiwi ingkang sampun sembodo jinatu kerami dening Satrio Tomo pun bagus serda Esa Rahadian Kusumawardana jalutan noyo panjenengan Bapak Mudakir Purnawirawan TNI Angkatan Laut saking Suruh Wangan RT 7 RW 8 Pandian Tasikmadu. Penganten saribit wis sembodo widakto kajatu kromo wisudan rikala dinten Setu 2 Mei 2026 kirang langkung wanci 7 tingang dasa tumataing tacara ijab kabul penganten antuk nugrahing Gusti Kang Maha Kawasa jinurung donga pangestu para taming sampun kepareng rawuh
tan manggih rupito pandonga ingkang griwun suwun mugi penganten saripit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tumuli wonten ing siang menika wonten ing gedung wanita penganten saripit badhe kawisuda kabargya nutata adat saking TNI Angkatan Laut. Mugi parna kula ngaturaken ururan saking tata sering badhe lumampah ingkang sampun karancang dening keluarga saha para kadang Ridho Tarmo sepisan pambuka kanggo kalih rawuhipun Rama Ibu Talah Kadang Sinarawati pisan. Tata cara ingkang katiga adicara Astapura. Purna tata cara Astapura kemangke Bapa Sri Adi kepareng ngaturaken pandonga syukur kalajengaken lepas puja. Para tamu tata cara ingkang salipun Bapa Sri Adi badhe manembra ngaturaken agunging panuwun awit rawuh panjenengan sekaliyan kalajengaken foto panilih mongko tengara purnaning tata adicara ing siang menika hambuk pilih Rama Ibu Talah Kadang Sinarawati pisan kadhiraken tumuju sungamaning Gatraya Sebenangun nguntawaken konduripun para tamu mekaten menggah urut ring tata cara ing badhe lumampah ingkang sampun karipta dening para keluarga. Para tamu sadharom ingkang bagya mulya. Nyuwun ming Gusti Kang Maha Kawasa murih purwa madya wusana pargian ing siang mangke tan manggih rupito kabuka kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang salajengipun Rama Ibu Talah Kadang Sinarawati pisan lumebet ing sasana pargian pinarung uling gending wilujeng sumangga. Sebisa malih dhumateng para kadang IFN Project kepareng hamratitisaken rawuhipun Rama Ibu Talah Kadang Sinarawati pisan. Sampun katon jumangkah Rama Ibu Talah Kadang Sinarawati pisan mugi tansah wilujeng ing samarga-marga. Jumangkah lon-lonan Rama Ibu Talah Kadang Sinarawati pisan. Jroning patos tansah nyuwun mring Gusti Kang Maha Kawasa mugi tumata ing tata cara pargian purwa madya ngatusana tan manggih rupito. Penganten ingkang pinahargya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah teka kang jinangka jumbuh kang kinayuh satem hambabar keluarga ingkang bagya mulya donya tumekeng delahan